Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Mbak Eka di channel Godong Kepemali pemirsa. Iki aku kok risih ngerti galon bekas numpuk-numpuk arep tak nggo pot ae pemirsa. Bawang dayakku ki nang dalan ceritane tak jajal tak ijer nang pinggir kali kuwi. Kuwi nek mbok menawa wis gelem tukul nang loro omah iki nganu pemirsa. Nang loro omah iki mati ceritane. Wong tak ijer nang kono. Bawang dayak iki anu. Nek bisa dibilang ki yo herbal ya guys. Ora tunggu masak, ora kok putih bawang merah. Ngono iki aku kecilik duwe pemirsa nang Jepang iki. Aku gak ngerti nek kuwi ku bisa dienggo obat herbal. Manfaatnya apa bisa dicek nang internet. Tak rene karepku pengen ceri-ceri engko nek galonku entekne tak nggo pot aman ngono masalahnya tak ijen nang lemahan iki apa marai urip nang desa ya guys. Urip nang desa iku pasti ayam iki padha berkeliaran. Ayamku dhewe aku ki mau sampean ngendo wong liya ki mau. Aku treman kenyataan yo pitikku dhewe. Pitikku ki wae guys, pitik cilik-cilik. Wis kemanggang sing. Aku iki walah ya dititeli. Deder apa nyebar benih ku ya dititeli ya. Piye? Nek rambut pot iki yo rencana pengen ngejak Mas Anto. Kuwi izin karo sing tuwa guys yo. Nek mati jere malah wong tuwa seneng mak, popake seneng. Cuma nek aku gak pager ngono iki yo ora ahline, iso gawe kuwi ora bentuk ora apik blas. Nek mulana kan wis ahline luwih presisi luwih bakok. Nek perkara ngijer-ngijer iki iso tak kandhani iki. Kok wingi gedang, tren mana mesti tak kandhani. Tak gedange kok mboten jenengan nganu. Bapak guys. Apa dimbuk nek raja iki kadang emane didol dipangan dhewe guys. Tak kon manfaat. Aku ki ora tak kira ki urung kabeh lho wis aku mateng. Mateng kuwi kok bisa. Ini nek ngetoke ra iso nganu kok. Ora iso imbang wong wedok. Gak apa-apa guys. Daripada apa jenenge numpuk-numpuk sampah mending tak dadekno pot. Tak nggo nyelapno bawang dayak sapa ngerti kok nek ana butuh pemirsa. Bawang dayak yo penting juga. Kita bolongane guys. Amek mumpung aku apa jenenge ana salah waktu sampai monten barang guys. Tak kayane bolongan pemirsa. Ben ana sirkulasi udarane. Kok kae kan tak ijiri sanksi merah. Kayak sirkulasi udara. Ada gak perlu ikut iki geni aja. Mami udah mam kono. Kena sirkulasi udara. Ini kan anu pemirsa. Sofi. Kan jeneng ngisor, padahal seperti ngisor kudu ana bolongane.
ndi? So nek berhasil duwe galon akeh tak ijil kembang-kembang opo. Tuku bibite sithik-sithik. Wis sithik-sithik iku aku ngarep iki ngresikin nek sore misalnya ngene iki panas. Sirah kliyengan nek sore rada adem iki iku lho latare tak resiki sithik-sithik. Ape tak kaya obat suket gak oleh Mas Santo. Wis yo. Kuwi trae yo jangka panjang rusak lemah yo. Iku rusak oke ae nggo omah ndak. Tapi yo nek gak izin aku rawan guys. Nek salah iki putusan iki ana wong lanang yo guys yo. Iki ora tau ndi nek ra ngonten ngopeni omah. Kadang nek ana wong dolen njaba yo jagongan, tapi aku dolan jarang apa lho pemirsa. Dolan iki malah marahi ngendowo. Ya ora. Wis ta, muni ora lah jeneng menungsa pernah urip nang donya sak sithike tetep tahu jenenge. Gak sengaja kadang ngendo iki. Wis hukum alam wis manusiawine menungsa wis ta muni gak lah iki lho sak apik menungsa iki mesti tetep pernah ngendowo. Kuwi wis pernah. Tapi yo alhamdulillah kene yo rempet-rempet tonggo dadi gak tau dolan bisa. Endi paling tok nomah telepon bojoku wis ora tau. Piye paling yo nang pasar tuku lombok. Wis kita isi dengan apa guys? Pupuk kandang. Aku golek tanduran sekarang gak terlalu perawatannya nemen-nemen. Oke, pemirsa. Cing. Nek wong desa yo ngene iki pemirsa. Tripode bento. Aku salah tripode disalahno, ya itulah perempuan. Tripode lho pemirsa. Tuku ki yo usumbuan yo duit tinggo buon dhisik, guys. Wis iso kena dinggo yo. Ubah ya pemirsa, mohon maaf. Bawang dayak iki mau sak umpe, cuma kenapa bawang dayak mau sak cuman sak bonggol tok. Engko ben tukul akeh. Mau kan tunas-tunasnya akeh dadi adene sing besar. Ben kan tumbuh iki tak hambat, guys. Ya wis garing iki sawah iki yo pupuk kandang iki yo penting selain urea guys. Sing menunjang yo kuwi. Penggawean. Jadi itu kena ritritan. Iya nang Jepang iki bapakku dituku wong pupuk kandang. Gue mangga loh nih pemirsa. Gue ciri-ciri. Kamu keluar. Walau sini saya tak kendaring. Kamu kis yo.
kita ke depan, bawangnya di mana guys. Oke, tak congkelin dhisik ya guys. Tak tandune kene kae. Sementara wong aku yang ngerti ki yo dalan raya guys yo. Dudahin dhisik. Bisa. Kita yo aku eling penata ijir. Guys, kita tak ijirin kene guys. Jadi bisa. Pakai tok yo dipoter dindekno yo menteung. Iya, ijir guys. Iki trayek bakalan dadi urung apa bawangnya urung wakeh bonggone. Bibiane ngono. Ini kita pindah ke depan, kok dikasih air. Kamu kan tumbuh subur, sementara tak salah aku kok ngomong recah. Kok nek wis duwe adae tak ada. Dadi guys ya. Jadi deh. Kita taruh ke sana, kok dikasih air. Tak genjong isik misal. Tak ora. Yo ngoten dhewe, ngoteng dhewe ya. Terus. Pakainya banyu bisa. Aku yo pisah-pisah, pisah-pisah. Tak ada sabun. Ya pemirsa ya, tandurannya dadi akeh kok sithik-sithik yo tanduran akeh guys. Iki sansevieria. Dadi ya pemirsa ya ketok ora guys. Dadi ya pemirsa ya wis ngono kuwi pemirsa. Ketok ora tripodku tak lebokne kuwi. Ya rek pitik eceng kucing pitik lu kucing wes. Jadi pemirsa mau tak kamerane belakang kuwi aku ngresiki suket turung bar kok nek yamene iki panas pemirsa. Ya guys ya kita ya guys kita ora yes. Tandurannya kita tak ndelik kita ora pemirsa. Dipoto sih. Wis pemirsa ya tak tutup dulu. Ya iki mang ngecer bawang dayak guys. Ketok iku bawang dayak lengku tak icer nang kono nang dalan ambek nang anding minyak. Lah seneng anding minyak kuwi mati. Wis pemirsa ya terima kasih nonton kontenku, pokoknya ya aja lali like, comment, subscribe program Mas Goblong. Mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan, prinsip kontenku yang tidak sesuai dengan keinginan pemirsa ya mohon dimaafkan yo. Jenenge menungso iki kadang kala ngomong iki ana klerune guys yo. Sementing awake dhewe sementing aku gak niat untuk menyakiti siapapun. Jenis-jenis konten itu yo nukui lah. Dunia konten yang di belakang konten itu lebih banyak, lebih kompleks daripada di depan konten. Jadi yo gak misalkan ada beberapa kehidupan yang tidak terekspos di konten ya mohon dimaafkan yo. Jadi wong konten aku yang di privacy yo guys yo, gak semua harus kita ceritakan. Gak nyaman nek jadi konsumsi publik pemirsa. Pak dhewe kudu bisa ngontrol. Aku isek belajar pemirsa, belajar banyak. Ya sing diruntut ki wong ki gak ono bare. Selalu mesti ono titik kesalahan, jadi kesempurnaan aku hanya milik Tuhan ya, hanya milik Allah. Oke. Terima
kasih. Pokoknya ojo lali lek kamu satu program Mas Goblo masuk tak berkaulah. Ojo lali sarapan. Pokoknya tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.